Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sifa. Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Wonten ngersanipun para tamu wabil khusus tamu pisan kakung saking laladan Manyaran nggih menika Bapak Supiyani SPDI saha Ibu ingkang kala wau dipun wakili dening beliau Bapak Agus Ardianto SPD. Para tamu undangan, para hadirin, para hadirat, rahimakumullah. Monggo wonten ing jam menika kulimkan sami tansah nglairaken raos syukur dhateng Gusti Allah kanthi ikrar bilisan alhamdulillah. Bilih wonten ing jam menika kulimkan sami saged rawuh wonten mriki majelis kanthi wilujeng selamat sehat walafiat wonten-wonten alangan napa kemawon. Mugi-mugi kerawan kulingan sami wabil khusus pisan saking Manyaran dados amal ingkang solih ingkang dipuntampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kaping kali selawat salam kita aturaken dhumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqolina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kulingan sami dados umat ingkang angsal syafaat dunia dan akhirat. Amin Allahumma amin. Hadirin hadiratumakumullah, kawula minangkani sesule saking pisan putri gimana Bapak Haji Muhammad Sofwan. Sepindah ngaturaken ahlan wa sahlan bi hudrikum. Sugeng rawuh wonten papan palenggahan menika kanthi sekecanipun manah. Mugi-mugi panjenengan sedaya saged nampi pahormatan saking Bapak Haji Sofwan senaoso kathah kekiranganipun. Dene kalimeng kalipun salam takdim kala wau saking kulawasan Bapak Supiyani SPDI. Kawula minangkani sesulih saking Bapak Haji Sofwan ngaturaken waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dene salah jenengipun saking keluarga Bapak Haji Muhammad Sofwan nampi kerawan kan sedaya kanthi ikhlasipun manah kanthi renenaning manah remen sanget dateng kerawan panjenengan sedaya Bapak Supiyani sak ombyong sedaya kala wau wonten ing mriki majelis saking Bapak Haji Muhammad Sofwan mboten saged paring piwales ingkang pantes dumateng para pisan sedaya sebab nggih keterbatasan saking beliau Bapak Haji Muhammad Sofwan. Keranten menika mugi-mugi kemawon keluarga pisan kakung saged nampi kekirangan-kirangan saking keluarga Bapak Haji Muhammad Sofwan. Pekaten kawula menika sulih saking Bapak Haji Muhammad Sofwan sepindah malih pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.